Nuwun ing dumateng para kadang Sutrisna Budi kakung Talak Putri paripurna agenipun para kadang putra atur pasugatan ing kalenggan punika ngaturaken agung ing panuwun kang tanpa pepindhan khususipun dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang tansah paring pangestu dumateng para kadang putra so bapak tim keamanan jajaran kapolsek ugi koramil ingkang sampun rawuh so dumateng para pamirsa sedaya ingkang sampun kerso anjing kuyung anggenipun para kadang putra ngayahi kewajiban ing rikalagan punika mugi-mugi Raka Mas Nopan Wandira Putra soho Mbak Dina Ayunia Indah tatoso temanten ingkang sakinah mawaddah warohmah pinaringan rezeki ingkang lancar pinaringan barokah pinaringan panjang yuswa ayem tentrem lair lan batosipun tinebena saking sambi kala cinelak nomring panuwunanipun amin amin ya robbal alamin. So egal pikantuk momongan putra putri ingkang soleh-soleh kang migunani tumrap bangsa tuwin agaminipun saking paguyuban boten katangin kula matur anama saged ngaturaken sugeng binarak ingkang sekeca sugeng amirsani ngantos paripuraning papan pagelaran nuwun nuwun nuwun. Ibadah roti